S. S. Ya. Ya, S ya. Lo tau dadi kelangan nggoro-goro kowe. Suara wih. S ya siji. Sing ora anyep, sing ora anyep. Ya. Bicara apa? Suara kurang permau. Ya kowe gong. Ngungrung. Siap. Ya. Ngungrung. Unggahno sithik. Ora iso wis mentok semene. Nek kon ngungrung, lha ku iso. Ora iki ketrucun. Wis sing terang to. Wis gak kowe wae. Ngungrung marang bendara. Tiah sulis dia bicar ngencangake alis terus ayah ndi ayah ya ki kowe gawanan nek ra cocok karo gambare gantinan raimu wis ora apa-apa ngeraik kayak ngono iki iso Karyanto. Saya kompak. Anggere seneng ngene iki seneng aku. Lah iya. Saya kompak lho le nyuwiti ya wis. Angger adalah ngarep ngeburke Petruk wis ngemut driji. Kayak karek nyebul ngono lho nek karek Petruk keplok iku arek nyebul. Wis penak era sebene. Ning arep ngono ora dibayar lho iki. Wis ora usah nyentok kuwi sik. Ya ngen rodok suwe sik. Ngen luntur cete paribasane. Wong sing nyungging wayang ngantek wayange lawas men luntur cete sik. Wis ora usah nyentok kuwi sik. Ya mergo maoni kuwi mau kok ya. Senare ora. Surup surya wangine wis teka. Piye? Wis apa ora sida? Lumawung kaya wong bingung.
Assalamualaikum, Ndruk. Waalaikumsalam. Ayo wis jan ora. Wah, kahanane bawira ngene iki. Lah iya, nyenengake. Ki mongko mburi kana isih lapangan jember. Oh iya. Ki sengaja kok tengah-tengah men sing penonton sing oleh papan mburi dhewe men ora ndacak. Ngono ya, Truk. Lah iya, heeh. Lah iya, mesti. Iya mesti, heeh. Mesti melu. Ya. Men Bagong seneng, Truk. Ya nyenengke atine Bagong. Ora ya iki Bagong kudu aku. Lah iya, aku ngomong ngene iki ya mung kegojekan. Ya. Ora apa-apa. Aja dipadhake kenyataan. Kenyataane ya ora kok. Ya ora apa-apa. Heeh, jan wis ya gone awake dhewe saya kompak. Lah iya Sukoneda kok. Sukoneda. Lah apa to jenenge iki? Ansor Laras. Wah, iya. Lagi arep ngonekke anu mengke apa jenenge Surup Surya mangke. Ora ngira ya. Kayak kesenian apa iki? Ya wayangan kok kesenian apa? Aku ya mung guyan, Truk. Lah iya, kegojekan kena parikena. Lah iya, kenalke sinden, Truk. Oh iya. Mas sindene Bagong wis enek siji sing perlu dikenalke. Kenalno dhewe, Kang. Iya, heeh. Lah iya. Iki gawan anu, gawane bapakne. Wis ora. Lah iya. Wis ora sahno, wis ora sah tak mangke. Kok ndak ribut ngono. Lah iya. Lah jenenge iki kowe kok senengamu sak ora. Lah iya to. Lah iya. Heeh. Ya. Awas anggere. Nang anak job nang ngendi ya? Lambu. Ah wis ora roh. Lah iya. Heeh. Ya. Ana Mega ya. Menengo sik pol urung rampung lah aku omong. Ya biasanya aku omong Mega ana kene mburi kecil, cangkeme iki do. Sentimen men ora usah do nyangkem-nyangkem kowe iki. Aku ya mung guyon nek nang panggung ngene iki aku ora nganu sapa-sapa. Ya, iki sengaja tak baleni mbuh ping pira wae iki men temonjono lho men engko ora ndadekke apa-apa sak bar-bare. Ya, njaga kabeh-kabeh, Ya. Ya. Wis matur nuwun iki dinganake men ora anyep ya. Nganggo Bagong jungkluk ki melu anyep ya. Ya ora apa-apa. Iki men ndangak ndase ngono lho. Iya. Karo turu ngene ya ora apa-apa. Ya iya. Lah iya, ana pamundutan le. Ada ya, iki ana pamundutan saka panjenengane Mas Sutek Jakarta. Ya, oleh Sutek. Heeh. Kentun salam kagem warga dusun Jeruk Legi ingkang nembe tirakatan satu sira. Ya. Mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Kagem grup Mas Da Yusuf kelawan wiyaga. Ya. Semoga makin sukses. Ya, sukses. Insya Allah sukses. Ya. Nyuwun lagu Sesi Deman. Ya. Rasa diwaca tulisan berikutnya. Abon-abon TF besok. Ya, lu kok sesuk. Iki posisi Jakarta. Oh, ya ini kira ATM buka. Mergo 24 jam. Ya. Iki gara-gara kok rada esuk. Oh, esuk gundulmu atas kuwi. Jam 2 kurang. Ya. Oh, iki Pak RW WA. Oh iya. Nyuwun sluku bathok. Sluku bathok. Oh, bathok maoni. Ya. Ya. Piye? Apane sing ora digawe? Tak ngene blandar wae. Iya. Oh iki ya request ka panjenengane Pak Yoto Kokap Kulon Progo. Oh iya. Apa ngersake apa? Sesi Deman. Oh iya, Terus ana apa neh? Tak wacane WA akeh iki. Oh iya. Iki saka kru streaming. Saka Mas Peri. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ngadya badhe nyuwun tembang Podang Kuning. Oh iya. Wis urung mau. Urung ya. Ayem. Lah iya. Mau nggo amplop ya ana sing ngersake Podang Kuning. Ya.
Menika kula aturaken dumateng warga Prayan Gunung Kidul mugi tansah pinaringan bagas kewarasan rezeki ingkang berkah lan barokah lan kagemas dalang mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tambah sukses lan mugi-mugi samangke saged nanggap panjenengan. Amin. Nggih kula dongake Pak. Wong asline ora nganggo ngono wae. Ya mbok menawa. Oh iya, Pak Ngadiya. Kang Ngadiya. Matur nuwun. Oh anu mongke ngimpi request juragane bakmi sapa? Ki Surawan. Ya. Mas Surawan. Ya. Wah iki akeh sing do nobar. Oh ya. Mbah Darmiati yo ngersake lagu. Lagu apa kuwi? Saka London Inggris nyuwun fragmen ketoprak. Suminten edan yang salirane dipun nggih menika Tatin karo Mbah Waloya. Wah, telat lagi tak waca iki. Ora apa-apa. Ya liya senes, ya liya senes piye. Liya wektu, liya dina nek ana bintang tamune Mbah Waloya karo Mbak Tatin. Ya dipinangkane wae. Ya wis transfer iki. Wis 200.000. Ya sing kon minangkani Pak Warisa karo Mbok Warisa. Ya iki gandeng iki isih rada nuwun sewu iki padha meriang. Oh ya, wis kapan-kapan mawon nggih Mbah Darmi panjenengan menika mbah kula ingkang sanget kula ajeni dadosipun dipun ganti ya dipending ya. Mengke gek jenengan nyawer meneh. Ujung-ujunge ya ngono kuwi. Lah iya. Diano ya apa neh monggo namplop ngono ya ana nyidam sari dadi ati ana iya rujak jeruk ya sambang dalu ya rujak jeruk biasane keri ya sesi deman ya sapa iki gandeng sing njaluk kang ngedeke mega ya dideke wae ya engko dideke nganggo kren ya padake tiang listrik. Wah iya. Kuwi penguripane wong akeh. Tiang listrik iki penguripane wong akeh. Ya. Lah iya. Lah iya. Yo ngaduk mega. Ya. Ora kriptan-kripten. Kae pusaka. Ya. Kae sing Jupiter. Wah, karang aku ya wong sarwa ora duwe. Heeh. Antek gur ngurusi apa mega dengkulmu melocot ngurusi apa jenenge kowe iki dadine jok lali nganti ora tak ganti. Oh lah iya heeh. Malam Dik ga. Nggih, malam ugi Mas Dah. Gek wis gek kono omongan aku tak maca WA. Kowe iki ngapa kok ket mau jane nyebut bapakku barang ki ngapa? Lah nang kono mumpung nang kono wong biasa. Lah ngapa Lah biasane ora tau ketok. Bisa kayak orang ngetoki kuwi. Lah ngapa kene? Ora ngapa-ngapa. Aku ki omong karo Gareng. Ha piye? Rang megawan nandi-nandi mesti ngejak ribut. Lah ribut sebabnya masalahnya apa? Ribut ku jenenge bapake iki lho. Telet. Lah ya can hoo to. Lah iya nek ora ngejak Pak Rip ya ora mangkat ya. Ya. Ya anu apa jenenge? Sisi Demak. Ya. Sembah mbuh ora. Ya. Engko gampang nenek biru-birune. Wiwitane. Lah iya. Man iki ben saben mayang mesti ngene iki. Lah iya, arep nonton YouTube bos silakan. Ya aja ngono. Ning sing diadepi iki penonton akeh ngene iki. Lah iya. Ragam beda dhewe. Yo ben to. Teko ya keri dhewe. Los. Sengak saiki omongane. Sengak ora diakoni ya. Diakoni apa neh? Ya wis tak akoni wis. Lah koni ngapa? Lah mpo jare kok. Lah ya mpo. Lah ya wis tak akoni men ra sengak. Ya. Awuk. Bagus kang olah budaya
Bagong ki ra iso bawa sing iso ki mung aku. Penggirong liyane aku ra apik lho, Gong. Telek. Arep nyombongke lehmu dadi juragan kayu. Senengamu ae. Ya. Apa iki cakepane? Sowan. Hah. Iya, Ro. Kowe iki dadi bintang tamu kok jumeneng wae. Bintang tamu apa? Hah? Bintang tamu apa? Bintang tamu peniti. Sowan menyang kota gedhe. Gedene kuwi lho, ya santai wae. Sak gelemku. Ya. Sing ora santai aku kok sing repot kono. Kon tak akoni kapok kowe. Selendang konmeng kang saking oke Jaipong ki liyane aku ya ora apik. Iya nah. Ya. Aja ndang. Ngapa? Tukange kaos ki ndi to? Kaos. Pekno sik di serem Mbak Anggi wae anjur sik dikeki kaos Mbak Anggi. Sik gawe jeneng Mas Dai rasa dikeki ora apa-apa. Gus Agus. Gus. Turano siji sing. Tak baten ket wingi ya ora krasa. Ya engko aja langsung bradat mulai. Tak naik bagianmu wis. Satset ngono lho. 80 dadekno 75 ya. Kok nganggo rega iki piye? Hah? Kok nganggo rega iki piye? Sing bayar ki aku lho tegese iki. Oh, iya tenan. Wis santai wae. Sing ngenyang aku hitungane ning kene. Ya. Ukurane apa ukurane? Triple XL. Sak karepmu. Oh iya, lakone lakon. Ukurane apa lho? Apa S apa M kowe? Telek. Telek omongmu. Telek omongmu. Aku ra omong telek, aku takon ukuran kok malah. Iya, telek. Tenan. Ganti jok 40.000 pul. Santai wae. Sesuk ning Sorasem gampang. Ya. Telek yan gran. Mburi yan. Apa ukurane takoni tenanan kok? Apa ya? S. Ya. Ya. S ya. Lo tau dadi kelangan nggoro-goro kowe. Swara kuwi. S ya siji. Sing ora anyep. Ya. Bacaan apa? Swara kurang permana ing wasesa ngungrung. Ya kowe Gong. Ngungrung. Siap. Ya. Ngungrung. Unggahno sithik, ora iso wis mentok semene. Nek kon ngungrung, lha kuwi iso. Ora iki ketrucun. Wis sing tenan to. Wis gak kowe wae to. Ngungrung marang bendara. Tiah sulis dia bicara ngencangake alis. Terus no sesih Ya. S. Halo, Muri. S. Terno rene. Kok lebokno kulkas kan dadi es ya. Engko tak oncalke kono wae dadi es kok. M gelem ora kowe? Apa ya karep ngeki ta?
Tenan ya. Alhamdulillah krasa. Ya. Walu ya ora masuk kowe. Heeh. Hah? Nyonya, oh ya, makasih. Ya. Kowe. Dawa lho. Dawa ora cendhek. Oh, halo. Iki nyandi wong iki ora. Nek cendhek ngono kok kesiliren. Kesenengan sing delok. Sing dawa. Ya, es nek ana. Cemplungno kulkas e. Ya, es. Dawa iki. Oh, Pindho ya ora apa-apa Pak, saiki sesuk es. Ngono ya ora apa-apa kok. Ya karo sisan. Bapake Lah ayah endi ayah? Ya. Ki kowe. Gawanan. Nek ora cocok karo gambare gantinan raimu wis ora apa-apa. Ngeraik kayak ngono iki dosa. Dosa tanggungan. Ya. Luwih becik patenunu Dipun sik ndak keroyok laler. Lah ngapa? Neh. Njipuk lewat kene lek njipuk. Sitok ki ganjil. Padune we kok. Sijine. Jare Sijine. Gobesan. kok gayung dhewe. Besan ki apa? Ya. Pelek. Sijine. Ki lho ibuke ngendika, bisane kei men aja ribet wae ngono kok. Apa? Ya. Excel. Manut ora sedeng. Hah? Excel bae karang awake gede. Gawe malah ribut kok. Tate rasa lho. Karpe. Cendhek apa Jawa? Ana kota gede.
Nek oke ya sok. Gampang wis ora. Wah, sithik ragate padhak. Ya. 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 Jeru Mas niku Mas. Dadi bintang tamu weh. Aja kok ndak ribut wae jare. Ah, lah wis. Iya. Lah iya. Heeh. Urip anangku dijupuk kayak anu Pak E. Ya. Makasih. Ki kayak rono sih aja lungguh sih. Ngono lho. Tinggal kana. Iya. Mas Adit sapa? Ya. Iya. Rasopan lho ya. Ya. Oh lah ya ribet kowe mau kok. Oh iya. Ya. Maksudnya iki ayah ribet ngono lho. Oh ya urung teko kok. Iya. Karepmu bet ribet. Iya. Lah iya. Lamor gerar-mor tok. Iya, sampun Mas Dan. Iya, sampun. Ya wis. Udah aku tapi. Santai wae. Wes kok wae kari. Halo, ora usah bayar ya? Ya, wis. Wis aman kok tak jawabke. Ya. Ya ana pamundutan. Pengen yang ngemburi sik pesen tuku kono. Ya. Mas Dalang minta lagu Jambu Alas ingkang nyekar Pak D Rusbanti kelawan Ibu Lia saking keluarga besar pelayan saweranipun kula titipke Rusbanti. Ya kene. Engko yo tak kake Bu Lia. Ayo jumeneng Mas Rusbanti jumeneng duet karo Bu Lia. Ya. Jumeneng. Ngadeg. Dianu kebogiro. Jelak keredane. Apa? Mbok yo ora anyep ngono kowe nek wis diunggahke iki ora anyep. Mosokane blorong ngono. Iki masa depan. Iki nyi blorong mimpes. Oh. Pak Jadi nesu lho Pak Jadi. Tahu aja deh. Ya. Ayo Pak D. Kayak lagune kepiye wong ngerti kuwi. Ayo padha wae. Jambu Alas kuwi. Saisane. Ah, biasane sok zaipong. Ayo. Aku nek ngene iki blank. Bedmood. Mulai anyep. Bete yuk. Bete. Wong nyanyi rodine iki rasa bad mood ngono wis. Ya. Ora. Siap. Ora. Kelingan manis ramah kemuyune tresno
lan kasih sayange joget karep atiku lakon dadi bojomu sayange wis duwe nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku nganti lakon melu duweni asik kamu alas kulite itu sing jagat duwe bojo hae gula ada semut burung rondo aja direbut sumpah neng janji harap seliput semati hae bareng-bareng dilakoni harap seliput semati dibanding hati bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane senadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku nganti takon melu duweni wala kulite ijo sing gagah wis duwe bojo ada gula ada semut rondo aja direbut jambu alas manis rasane senadyan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati aku nganti dakokan lu duweni matur nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, sampean Islam loh? Oke, sae. Oke, alhamdulillah. Ya. Pak Abol. Non. Salon pas. Kayak perawatan sesuk. Ya. Di anu suntik ireng. Wis putih kok. Ya, ana apa neh, Le? Ana anu.
ana tombo ati ya saka Pak Ngati ya kok ya ning mengko wae sih ya sambel kemangi oh ya sapa sih anu Mbak Anggi ya ya di gawe sing greng men durang antuk oh lah ya kon jumeneng oh ya lah ya ya ana apa neh tak golekane oh iya imbang ana katresnanku ya kuwi sapa sing anu niku ora maksude sing kon anu oh ya Mbak Anggi ya sisanke truk oh lah iya sisanke Napa niki? Sambel kemangi ya Langsung mawon nggih. langsung mboten sabar Langsung ah. ya masa ya wah ya saking sapa mangke ora roh ya Bisa nimbang ngono. oh ya sisa kose ya sing mangke imbang ana katresnanku ya iki nggo mbakku sing ana Hongkong oh ya sedulur magetan sing mapan ana ing Hongkong ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras ya spesial ya men bakong anyep ya karo lungguh aja ya ora apa-apa sing klasik-klasik kan oh iya lah iya imbang ana katresnanku ya kapan-kapan lho ya cocok nek dituku iya
Wis di anu. Oh iya, heeh. Iya, bano kan aku. Tindingane kaya gegarane wong akrame ngono. Iya. Iya. Aja nglerokke, Pak. Nggih, bawa. Hah? Mboten to. Mboten langsung, mboten mawon langsung mawon. Bagong anyep truk wis maksa karepe. Mikir apa? Mikir beban hidup. Oh iya. Kan ya wis jam 2:15. Oh iya. Ya. Salah kuwi son Bapak. Ya. Saben dina iki gandeng wektune wis gagat bangun. Oh iya, wis ora wengi meneh. Iya. Gegojekane disambung sesuk tanggal 31. Oh iya, heeh. Lah iya, heeh. Ayo sowan Bapak. Iki kok kaya ana perkara sing kudu dirembug. Ha iya, mbok menawa arep ngrembug. Anggaran tanggal 31. Wah, ora aja sak kaya ngono. Oh iya. Kaya arep ngrembug kaos. Ya. Hitungan kaos 2 buah mongke le bayar kepiye? Oh iya, wis gampang nek aku ki sebagai sing produksi kaos karo sing bakul kaos ora masalah. Oh iya. Ngerti rekasane kanca-kanca. Ya. Kira ora ikhlas tak bayare dhewe Mas. Da ora apa-apa nek tegel tenan tak bayare dhewe ora. Astagfirullahaladzim. Mbok ya ora apa-apa tak. Ora usah dibayar ya kanca-kanca. Tak bayare dhewe iki ora apa. Kanca-kanca ki nek karo kowe tak omongi. Ora apa-apa ya, santai wae. Ora usah dibayar wis to. Engko nek mega bayar aja ditampa. Halo, Buri. Wah. Suarane Mas Agus. Oh nek mega bayar ora usah ditampa. Ya. Yaneng kaloka kati langit. Oh
Ayo truk wah lali kan. Ayo. Gelar pandan lontar naner kekonang suram sote tanpa adang Koko Prabu Koko Prabu Kresna ing Durawati sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang ngarayi ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati pengayoman kula wonten ing Madya Pada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih Yai Prabu sakalangkung bombong ing penggalihipun ingkang para ing Durawati tedak wonten ing Murjeng Amarta asung pasegan panakrami sampun kula tampi karya bombong rasing penggalih mboten langkung salam taklimipun ingkang mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yai Prabu Puntadewa. Yai Prabu inggih Koko Prabu kula pundi Sundaka Pangliga Murda pamawah ana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak ingkang langkung mrayogi rawuh ngandika wonten ing Projeng Amarta menika. Oh inggih Yai Prabu sampun mboten ngrang prayogi. Arasna kaganggu sarawuhmu aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya ndak tampa pangestuku wae tamanana. Ya tak gegem dadake jimat prayoga monggon mulungguh ana ngarsaning parepakangku. Ya kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ngarsaning Yai Prabu Darmakusuma Werkudara. Iya. Koko Prabu nadya ingkang rayipun Arjuna ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ya ndak tampa pangestunipun Kakang wae tampan ana. Inggih. Kula pundi
nggo jimat maripih dayenono ing kasantosan kaskecakno ingkang langkung prayogi arawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing negari Ngamarta menika. Koko Prabu iki ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Arjuna Koko Prabu sakmangke damel kejet ing penggalih manahipun ingkang arayipun Puntadewa sakmangke paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta sengkan-sengkan datan pepuyan tanpa paring coling saderengipun. Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nungsung pawarta menggah wigatos menapa ingkang dados sabab dene jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu Kresna Nyai Prabu kula wonten paring dawuh kadreng srawuhipun ingkang ngaraka ing Ndrawati kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa menika ibaratipun sampun mataun-taun mangabat-abat pendak-pendak ingkang ngaraka menika wonten menapa-menapa tartentu kemawon mesti kula kedah taren kelawan paduka Nyai Prabu sak keloron nggih menika kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa samangke kadang srawuhipun ingkang ngaraka ing Ndrawati menika bebasan menawi mboten catur netra kan kadang-kadang kula para Pandhawa menika bebasan wastra lungset ing sampiran saras pungging lautan manahipun ingkang ngraka ing Ndrawati kadidene mboten komplit gesang kula anggen kula nglampahi gesang menika mboten saged kula lampahi kanthi lair lan batos namung dipun sababaken kula menika mboten saged apan catur netra kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa mila sakmangke Yai Prabu sampun dadosaken kejet manahipun paduka Kanjeng Yayi Prabu ing Ngamarta sakmangke sawanipun ingkang ngraka ing Ndrawati menika tartentu namung badhe papan catur netra pirembagan bab tata kaprajan lajeng sanes-sanesipun Yayi Prabu Darma Kusuma ngaklangan ing kalanggiwan Klara pandan wawancara tenan lera kakonang surem sorotetan badang kasorlan pacaring monaming kekono dasaring mongso katiga katrenjo rawipun Sanghyang Manikmaya dumrajekan polaraban Pandhawa Pandhawa manung siring sata Kurawa aduh pukulun Manikmaya pengayoman kronting Madyapada sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Kusuma tadah wadana pukulun Mastuna Musidam Skaring Bawana iya wayah ulun Puntadewa wonten menapa jengandika arawuh sengkan-sengkan pepuyan sengkan-sengkan datan pepuyan wonten ing Praja Ngamarta menika wonten migatos menapa pukulun Puntadewa wonten paring dawuh distun temen ing atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka Kayewangan Suralaya ingkang dene sak mengko disababake saka ya kuwi pokale punakawan kita atmajane Kakang Ismaya ya kuwi Si Bagong ingkang mutah-mutah kepengin mangerteni sapa ta sejatine Sudarmane sapa ta sejatine wong natuwane nanging panjenengan wis paring
katrangan sing gumathok lan katrangan sing lahir batin, katrangan sing bener-bener pancen bener kedadian. Ya kuwi mergo Bagong kedadian saka ayang-ayanganing Kakang Ismaya. Nanging dina sak mengko Bagong mboya percaya. Bagong tetep ngeyel kayiwangan diamuk karo si Bagong Puntadewa. Dalah jaket diubat lho jaket Pangestungkara. Werkudara, apa Kresna kanggo piye? Kae Bagong kae ponokawanmu. Iya. Nek ora tok elekke, mengko mundhak ngeyel wae. Wah, jaluk kawin. kelap-kelap katon beler genjang alas resang mawe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayek saking dias balewur ngandel tidak kamu ngandel tidak oh telek ndara werku dara ngampiri aku cetha kae sek nampa pengendikan cetha kae mbangun miturut karo Bathara Guru ya tak malih wujud ora garip-garip ora gerap-gerap aja takon dosa Prat Dewi Sraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan wayang Ponco bayu wisian mangkulingan limo Puclang iblis lanat podro cik-cikan antara waraku terora kirap-kira weruh wujudku aja takon dosa atutrat mongso bareng oparan Wah ana buta gedhe wae iki Brahula wah Caedan iki sapa apa kowe sing nguyak karo Bathara Guru iya
Pancen iya kowe ora kudu arep ngopo. Wah, aku diutus Bathara Guru kon ngudurke karo kowe. Wah, ayo bali ora sah ganggu Bathara Guru. Wah, ak tuapuk raimu rameng aja takon dusra. Ngene arep ngobahke piye? Aku semelang gapite putung. Iki wis dicongkoke mpreng ya ngamuk saisatu. Oh, waduh. Waduh. Iyalah. Werkudara iki ngopo to bengak-bengok? Wah! Wah! Aku sesuk nek tokon gah. Ngogah ngopo to? Wah! Ana Werkudara kisinan. Wah! Iki jane ngopo to? Arjuna wonten dawuh. Jajale pethukno kae ana ngopo? Ngestatu dawuh. Sapa? Ayo bali yo aja dadi perkara, aja gawe ribut. Ana negara Ngamarta, kowe bali yo. Ayo bali yo aja kaya ngono kowe. Kowe aja kaya ngono. Nek isih gelem tak elek, kaya aja kaya ngono. Asem kowe ngenyek karo aku. Ngenyek piye to? Wah, buta liyane aku ora enek sing medeni. Halo, sawangen tanganku ming sak epek-epek, anu sak ndasmu. Ayo kowe bali yo. Kowe gelem bali apa ora? Bali yo. Bali yo. Bali yo. Kowe ora gelem bali ak sepatane lumpuh selawase urip. Rampan. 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 Iyalah. Rampan. Ayo. Ayo kowe bali yo. Ora sah dadak arep ngundurke aku. Buta gedhe kok suarane cilik entute.
arang ya susah angin ngendi ngene ngebulan ayo kowe bali Raden Janaka ngerti karo aku ngerti wae keparat kowe sing wis gawe perkara karo Iwang Pikulun Manikmaya ayo kowe yaksa gelem mundur apa ora ora gelem mundur aja takon dosa remo gapetmu ya nek iso sayang bojomu akeh to Gus aja kaya ngono arep imbuh meneh ora kita tembungke mumpung wong tuane neng kene telek kowe ayo kowe rasah ngono kowe ayo kowe rasah nyegat karo aku aja takon dosa tuampek pisan mencrat mbok dadimu semono kang kamanungsan kasropan tingkaing mungsuh Arjuna ngopo mrengut ora sah akon aku neh padune ora sah akon aku neh kowe malah ngopo to malah ngrek iki madune aku kon nimbuh bojo ngono ya senengane kok ora dumeh wong eneng kene senengane kaya wis mundur kono kowe iki ngapa kula pinanggih kalian yaksa melah dalah yaksa gedhe kae nggih wah lah dalah kok malah sajake negori kayu maoni kae ajeng dingge gawe gayor paling pun kula nesu ora sah akon kula pamitan ya kana kowe iki pamit dadak senengane mboten pun kedhiyen-dhiyen pun bang tandangi dhewe ora mau tampek meclat mudar mudar ke kakangne ora kok tak kene rene yaksa tak pethukne kae ayo Uta Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sora merata ayo nata Ndrawati Prabu Kresna kowe arep ngopo nganti tak rewangi ngemut emik nggonku nyuwarake buta semene gedene ayo ora sah guyu dumeh tudinge pedhot kok digeguyu Ejan ayo badhe lek kandhake bapakmu aja takon dosa wae ayo kandhakno nek ngerti bapakku sapa wah titeni ora disengeni ora badhe aja takon dosa kowe Kresna kok guyu Kakang Semar iki tandhi ngono Kakang Semar lah dalah kae nyandi ya tak pethukne sing jeneng Semar
Sinuwun Ndrawati. Kakang Semar iya Kakang. Iya Kakang Semar. Lah kok kaya bahagia. Wah, sinuwun Ndrawati. Nala Gareng iya Nala Gareng. Kok guyu-guyu kaya bahagia ora Nala Gareng. Aku saiki gabung dadi dolok. Sampeyan ki iso senengane ora celemungane. Ora kae lho. Ana yaksa kok sing tak gumune. Kek njipuk orden saka ngendi kae, Mas? Apa saking kepepete ora nggawa jarik nemu orden dienggo jarikan. Monggo gambare kembang-kembang. Kakang Semar nek ora kowe sing nandangi, aku isin tenan aku. Kresna ora enek harga dirine, mlayu nang kamarku ora. Bojoku lampun niku. Asile se Petro iki ya anakku. Wes asile ora senengane ora. Metuno teng gandhok niku. Iya Petro kok sik. Aku tak dituk karo anakku. Wes ora sah ora senengane ora. Petro kurang ajar kowe. Mun mriko medal mriko. Wah, ganggu di bojone wong ora. Niku seneng kamar mandi. Wadah ora. Ngapura Petro kebelet. Oh, kebelet ora. Wah, nang buta gede, Pak. Pedhoke wae jan-jane sapa Petro? Lah iya. Soi. Sapa kowe? Usukku maone dandanana. Bocah. Badar. Semar iki. Iya. Ora sah neka-neka, ha? Lah dak nguyak-uyak Bathara Guru barang apa ta, ha? Pamitmu. Pamitku iki ya bener. Seneng ngampu kaya ngono. Badar. Ora badar antemi dhewe. Waduh, ya ki engko nek gapite nek dicabut. Tudinge wis pedhot gapite kejeron iki. Cah kurang ajar ora. Iya tak badar njaluk ngapura. Kesenian apa? No. Ya apik. Ya ngene iki jan nyenengke. Lah bocah dadak malah dadi werna-werna ngapura, Pak. Ya iya. Kok iso dadi gedhe barang? Kula Dewangi Ndara Antasena. Kon metu dan Pange iki wis jago klura. Wis ana sofane empuk. Slendro songo iki saja. Golek ning Pamela wingi wae. Ngopo? Iki wis jago klura. Ya tak metu, Gong.
saiki wis ora lali. Wingi tanggal 3 lali. Berujung tak isengke. Cah edan ngapura mau niku janjane meng kepengin ngerti sinten ta sejatose bapak kula. Lah nek bareng ngerti bapakmu iki lho. Ayah sejati. Ayah sejati, ayah sejati, ayah jadi. Iya. Kowe aja njaluk ngapura aku, njaluk ngapura karo Manik Maya. Pukulin, pukulun. Pukulun nyuwun pangapura pukulun. Pandhita kang kinarya wangsit pindho kumbang ngajaping tayawan ora tekan kono ora tekan susuh angin lah susuh angin kok apa sampean ngerti entut susuhe ngendi kuwi suluk gecul ora enggak can pukulon aduh kula nyuwun pangapunten nggih pukulon. Iya Bagong. Muya dadi ngopo waton aja kita mbaleni pakarti kita ingkang kaya mangkono. Nggih. Kula pun pinanggih kalih Bapak. Iya. Muga-muga sawise kita ketemu kelawan Sudarma kita ingkang sejati ya kuwi Kakang Ismaya kita dadi bocah sing ngabekti lan bisa mikul dhuwur mendem jero drajating Kakang Ismaya Bagong. Matur sembah nuwun ulun kundur makayangan ndherekaken ngatos-atos Kong. Non, aku mulih yo. Lah ngapa wong kopine agak diiling kok. Ane iki ndek perkara ya. Perkarane apa? Aku ki minggat kon Jodipati ki minggat. Ora omong bapak. Lah ngapa? Aku minggat saka Randu Gumbala, minggat saka Jodipati. Bapak ning gulaku aku dituthuk ndase. Aku tak njilih omahmu. Nggih ngapa? Nggo ndelik. Wah, jan kempun ning sing ati-ati. Lah iya. Wis ora sing aku tak mulih metu mburi wae. Enggak. Nek omong bapak golek Antasena ora enek. Enggak, mongko aku janjane gone ning mburi. Enggak, siap. Yo. Wis sing tenan. Enggak. Aja omong lu, Kang. Enggak, primpen pun. Lah yo. Aku neng mburi. Aku neng etan kamar mandi kae. Enggak. Jan wis diomong iya. Tenan aja ngomongke bapak lho, Gong. Aku wedi-wedinan. Enggak. Tenan lho, Gong. Enggak. Wah, jan wis ora. Wah, Bagong edan. Syukur juga ra dikendangi. Telek. Ampun mureng-mureng, jan ora nemetke wae. Ben. Caidan. Dadak dadi buta. Sing ngakon sapa? Penyuwunan panitia. Buta gedhe dhewe tokke. Wah, Caidan. Nanti aku nesu dikon kersa kakangku. Ngapura kok ya karang nggih gayeng-gayeng. Asem kowe. Aku ora arep dienggokke ora. Senengane sok kaya ngono kuwi. Tanganku gupak tlutuh jebo kabeh. Pun dilapi. Ngapunten kok ya karang nggih gayeng-gayeng. Wis sak gelemmu ngono. Truk. Lho.
Gong. Kae kok Bagong jere aku ya. Karene Maitro ngogek kae maliyane Bagong wajan. Iki Bagonge kok ngendi ya wajan wis ora. Malah arep dipoto ora. Masalah iki sapa kowe? Ti wonten dawuh. Kek Badar lakone wis rampung. Nggih, ngestaken dawuh. Limbo. Iki sapa iki? Bojoku. Oh, mula kok nguyuh kok dadak. Nyolong pethek senengane ora. Pak rungake wis kon njaba kok. Malah digesah aku. Ngapura kowe iki wis tak omongi kon nguyuh ngadeg isih wae nguyuh dadak. Ngapunten Mas. Oh, ngapunten. Layak guru-guru anyepe ora sebane. Wis ngapura to. Lah iya. Iki benahe iki sing bener iki. Senengane kok sok kaya ngono wae iki ngurus-ngurusak kayangan. Kae mobilmu arep go nyandi? Arep metu kae. Oh. Wis men sak geleme kodhok arep kepiyake. Lah iya. Wonten dawuh Mas. Wah, suaramu kowe takon mangan rujak sandal ya tok pangan. Mboten wingi nika rujak maoni. Wah, layak luwih gedhe. Wis gek Badar lakone wis rampung. Nggih, Mas. Matur nuwun. Nyuwun ngapunten kathah kekirangan. Heeh. Dange jagat tumungop aneng sapucah ing ukir marbak bang sumerat nang sarate ing saya mekelan gunung kuwonong podabung lakone saniki ajeng pripun. Astagfirullahaladzim. Efek rujak maoni Pak ya. Isa semono ngapunten. Wis kan nang mburi isin temeti bendera. Nggih ngapunten. Golek tamba wong edan kae. Tamba wong edan ki. Pacitan ki iso marekke wong edan. Oh. Lah kok iso? Lah iki kan enek pacitan. Lah iya. Wingi iki aku kepethuk wong edan iki tak takoni iki apa lemper oh mari kowe terus iki apa iki salah oh mari kowe saiki ngene Pak tak takon heeh iki apa kuwi kacang wah wis mari sampean trembelane ora wong tuane padake wong edan bareng mau tak takoni ngono ora gelem berarti kowe ora arep mari lah ya wis wong ki anune dhewe-dhewe wedhus 13 kok di nyang 800 mesake men kowe lele wah senengane adol wedhus kok dibayar termos ya wis karang ketrimaku Kang nganti tak rewangi saka mungki bali nyang sambi wis ora apa-apa wong ki ketrimane dhewe-dhewe wong edan aku Kang Semar ora trimo nyumurupi lakon iki ngopo kae matur nuwun Den mun paripurna lalampahan dalu punika mugi-mugi sak pangker kula lan sak rombongan para warga saged mangya Basuki Widodо Niskala kalis ing Sambikala ya Sembarya matur sembah nuwun nyuwun pangapunten menawi gadah kegirangan jalan kula menika bocah gladen nggih mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan sehat bagas waras Kiden yo Semar salam budaya